spot Ndondong Kulon bola. Ndondong Kulon sing sadurunge jembatan mangkrak kuwi. Lah aku Ndondong Kulon kan suwe rarene bola. Ya sepedane tutup kayak gini iki. Engko niliki spot kono. Mas, titipin nggih? Nah, sepedane titip kayak gini bola. Saiki pelipire metune kidul omah kene iki. Kan suwe ra niliki spot kene bola. Engko tak dudu spot-spot sing jos pokoke kene iki biasane iki spot tombro kuwi. Ning khususe ning kene iki tingkring ya ana, nyobok ya ana bola kene. Arep nila nganggo lumut utawa pelet karo cacing. Tapi nek pelet karo cacing kuwi sing akeh serinjing ya. Nek bejo-bejone kuwi agak tombro. Nek kowe arep golek nila ya tetepe nganggo lumut bola. Nek sepote sahdu banget. Aku wis tau rene dhisik wis tau rene. Oh, ya ta. Banyune ya wis dhuwur, engko tak duduhi sing jos-jos pokoke iki. Lho ra iya ta. Iki nek bablas rono. Saya nonton sing kidul sih. Lah iya ta. Kidul kae jurang, penak banget kae. Kae jurang jeruk iki jelas. Sing lor yo elok. Lah saiki sing lor kok ngono kae delon. Ya sing lor. Sing anu sik rada nyedak sik ya. Rada nyedak. Pengetan terus kene iki lokasine luar biasa. Pilihane iki akeh bola. Kali ini adventure meneh. Adventure meneh pokoke iki nek kowe ngetutke aku ya isine adventure. Tak duduhi teping-teping jos pokoke iki. Lho kae. Kono kae ya termasuk Ndondong Barat kae. Kono kae Ndondong Barat ning metune bola, metune ora nang kene iki. Metune kok bali desa kae sing arep alur Porangan nek sing kono kae. Sing madhepe ngidul kae metune Sumberjo Porangan kono kuwi ning nek sing iki luwih cedak lah sing kono kuwi nggon Branjang kuwi metune nggon pertigaan mau sadurunge jembatan mangkrak kae ngetan bablas iso pas kono kae dalan kono kae. Wah nek masalah tingkring bola penak banget. Kono kuwi nggon sport tingkring akeh banget antibade kuwi enek tegongan. Engko tak duduhi. Pokoke aku arep mubeng adventure duduhi spot-spot kowe sing seneng tingkring ya iso, sing seneng nyobok ya iso lho kae tak delon. Kae sing nyobok bola kae. Nek ngono kae model iki lumutan. Mbuh iki wis dok oleh apa unggul nek jane iki. Ya ini soleh. Elok. Kintalan. Kintalan. Lompat. Wah, tenan iki tawa tenan kae dulun kae. Wah, wis kae lu sak tampah. Kae bejo men kae.
bener iki plungwak nang kene iki. Lho. Piye Mas e? Sampeyan yo wis entuk kintalan? Burung. Oh, lah kono kae lho didek kowe kae alah. Apa adep-adepan kono kae. Penak kae. Wis entuk Mas e? Oh, kene itu kono itu kok sampean malah urung entuk piye? Waduh, japa montone kurang kuwi. Penak banget lah nyoba ning kono iki. Jane posisi susah iki wong badhe. Kayak kono dipasangi jaring cah. Lho. Dicegat jaring kaya ngono iki. Wah, lah. Kene pinggir jaring kabeh muga-muga ya iwake nang kidul jaring. Ini ki masalah terkenal iwak dadi iki sing jaring ya akeh niki pasangan jaringne nek wong ngeblung biasane mesti delok. Nek iki leh njiko engko sore kuwi. Enak banget tak dudu sing sepot kidul ya. Sepot kidul kono kuwi anti badhe sing jelas iki yo. Mlaku rono. Kuwi sing sepot kidul. Deloken. Wah, lah nek aku nuruti kowe masalah ndondong kuwi walah ngasek lempah no bolo. Ndondong ki enek ndondong etan enek ndondong kulon kok. Lah iki sing sepot kidul. Wah, anti badhe anteng banget iki. Wah, gak nek tingkring kowe tingkring nang kene iki lho penak banget. Lho, iki masalah sepot iki penak banget kene iki tingkring bolo. Tapi masalah iwak aku ora mudeng ora ngerti. Mangan apa orane. Ning tak kira nek mung srinding kowe ya akeh kene iki. Yae. Lho. Iki sing nyoba, tapi nek kowe arep delok pemandangan kene jos banget boleh yakin. Sik, deloken. Lho. Iki lho watu-watu tok ngono lho. Kayak jembatan mangkrae ketok kok kene kae yoan. Wah, pemandangan jos bolo. Wis bolo, ngono mau ya. Sing jelas info spot Ndondong Kulon ya kaya mau ya. Ngono wae. Sing penting tak dudui spot-spot indah, spot-spot sahdu sing nang WKO. Ning iki cek awan bolo ki matur piye iki? Aku wis adventure. Wis adventure ana rene mosok ya ora mancing. Mancing, alah. Orang cacing yang gua pelet. Iya Mas, setok Mas. Oh, malah sing kene rung itu bolo berarti sing mangan sing lor. Lor wis itu iki. Wah, kene sing kene urung patek mangan bolo. Urung pati mangan kene. Tapi nek mancing nang kene tak kira nek mung srinding kuwi ya akeh ketok iki. Ning tampang kong ini ki nek nang pinggiran semute yo ganas-ganas iki ketok iki. Wah. Iki sine kutuk wis dipasangi tajur-tajur ngene iki lho. Ya kowe nek arep roh tajur tak dudui. Wah, kene iki yo jos bolo. Wis dipliye nek wong iki lho. Wah, piye lek? Siji munggah iki. Urung munggah? Ana nggon penake kok ngene kok. Piye iki? Nggone jeruk kene padha ya. Wah, nggone mereng-mereng kok ngene tok bolo. Jos banget jane kono kuwi mancing nang kisar kono jos. Jos semakku engko munggah piye? Jeruk jane penak kene iki. Nggo ningkring. Wah, kene iki bolo. Jos meh kene iki. Wah, ndondong ki pancen sepote jos-jos kok. Ora jos. Sik tak dadi golek sing jos meneh. Wah, kereng-erengan kok ngene iki ta. Wah. Piye iki?
Ketoke mancing nang nggon kene iki ketoke penak banget iki ketok iki. Wah. Inggon jero boleh iki. Wah, jos kene iki. Karo nunggu ya. Mancing nang kene. Iki muruke sapa dipeme nang kene iki. Karo anu ya bola ya, aku arep njajal kene iki. Ketoke akeh kene iki srintinge. Oke bola, sampai di sini dulu ya perjumpaan kita kali ini di spot Ndondong Barat Waduk Kedung Ombo. Yang jelas gini bola, untuk info yang lumutan itu yang bagus ini bola. Tadi saya baru datang tadi sudah bagus strike terus bola. Karena badai akhirnya mereka pindah ke selatan. Karena badainya itu kan dari utara, otomatis pindah ke selatan. Gitu aja bolo ya. Tapi kalau untuk masalah serinding sini kurang bagus bolo, kurang bagus untuk spot-spot serinding itu di sini kurang bagus. Kalau Anda cari serinding itu baiknya itu ke Plosorejo, Undang Legi sama Pelebinatur. Itu full serinding. Kalau di sini tidak ada serinding tapi dikit, ada nonong tapi makannya sedikit-sedikit. Kalau masalah Anda senang casting itu tadi di Ndondong yang sebelah jembatan Mangkrak itu, sebelah jembatan Mangkrak itu full dengan betutu. Betutu itu pakai umpan casting, jadi umpannya cacing. Gitu bolo ya. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang menonton video ini sampai tuntas, sampai selesai, saya doakan hari ini Anda sehat selalu dan besok Anda akan mendapatkan rezeki yang banyak dan melimpah ruah. Oke, itu aja boleh ya. Semoga Anda sehat selalu dan diberikan umur panjang dan selalu bahagia bersama keluarga. Oke, saya akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali besok pagi.